Kena nggih tamba ngantuk, Truk. Ayo. Mak gragap ya aku. Ayo. Nek tabane keter dudu salahe kanca-kanca, salahe tik prei suwiye ram. Rama itu pancen ya 34 dina le ngasuh. Ayo. Hawane kaya bar poso ngene kan nggih bodho ngene lagi nyambut gawe pisanan. Buka dasar ngene lho, Truk. Iya. Estu para sederek, biasane kanca-kanca Madangkara menawi pas laris wah niki tabuhane niku paribasan ngen demung nika tabuh iso murup kabeh. Lah ngeten iki nembe ngiling-ngiling mergo wis bar sesasi niki pancen prei. Ayo. Muncang-mancing. Nggih. Mancing neng kali. Ora mancing swasana geger karo bojone. Ayo nggih. Sembah nuwun ingkang tanpa upama elok sanget. Nadyanto adatipun menawi Kediri Raya menika angger bar limbukan niku sing mirsani jan blas telas tingkas kaya sinapu angin. Ning manut jam kula jam kalih menika tasih wonten saperangan para warga masyarakat pecinta wayang sejati ingkang kepareng nenggani. Lah menika langka lho menika. Tur niki malam Senin. Lek diitung lho nun sewu tinimbang melek nganti yahene mbok nggih turu wae sesuk nggih kerja. Wong golek dhuwit iso ditunggoni lho. Ngono kuwi lek pakeme wong sing ora ngerti seni ya, Truk. Iya. Ning gandeng Piyai Ngunut Tulungagung menika piyayi senes penonton wayang, ning pengamat wayang lan ugi pemerhati seni. Mila Nadyanto ngantos jam kalih tasih kathah ingkang kepareng jenak pinarak kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Tegesipun kena kanggo tolok ukur, kena kanggo patuladan bahwa penonton wayang Ngunut Tulungagung adalah penonton terbaik di Nusantara. Makasih. Gara-gara ana niken salindri kok. Ha iya, Pamora ya mbuh. Ha iya. Mula pancen sing jeneng niken iki tak nggih apa ki jenenge perkat. Ha iya. Jajal pamane engko bar limbukan mau terus Mbak Niken iki turun. Awake dhewe mbuh nasibe piye? Ha iya, Mula nggen apa ki limbukane nembang sithik ngibarate mangan iki semu kurang, mengko pecintane niken salindri kabeh sik ngenteni nganti gara-gara. Ha iya, ngono kuwi sembah nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Bu Kesi sik kuat nyuwara mboten niku. Bu Kesi, halo sayang. Iya. Ae celukane Umi. Ha iya. Umi Hafifah. Ha iya. Ibu yang baik, heeh. Bijaksana. Lha bijaksanae baik. Kaji kok diengkel ngawut ya. Aku pun halo Mas Bagong. Wingi mantuk king Tanah Suci jenengan watuk pilek ra iso nyuwara. Tak kira iki Bu Kesi iki ora lara watuk ora gerok lho. Omong karo aku, Mas, mlebu rene tak omongi. Tak kira lek mbisi aku ngejak nyapa to nyapa ngono. Bae pancen suarane entek. Ayo, iki was sarungku tak cepot. Kaji astagfirullahaladzim. Ayo nggih. Pripun cek Pak nyuwara mboten dintene karo Pak anu lho. Pak Yudi. Kula nggih ngeten iki bindeng dereng kula cobi. Ha nggih. Sing enteng-entengan dhisik coba apa ngono. Cobi pangkur ngimpi. Pangkur ngimpi kuat. Mengke lek mboten kiat diteruske Mbak Tuti. Oh iya. Ya pas men lho. Asisten kula. Ayo, ibarate kaya Buyatmi pamane pas gerok sing bacone Bunga Tirah ya kuwi. Leres. Nggih. Mergo Piyai Ngunut niki klebu tuan rumah niki kangen kali sumanten jenengan. Wis berada 300 abad nggene ngenteni. Ayo. Nggih, coba kaya apa nggih. Mbiyen nek wayangan Tulungagung Bu Hari Jadi apa ngono. Pak Anom Surata ya mesti bintang tamune ya sinden Kesi. Iya. Aku mbiyen sik nggawakne tas, nggawakne dingklik tak sunggi. Ayo. Saiki iso nyunggi budaya. Ayo. Nyunggi budaya ya karo nyunggi aku. Lah saiki awakmu saya mlembung. Aku anggere kok takoki iki mesti ngene, salah ngono, salah rewel. Piye Pak, awakku lemu apa ora? Aku lek jawab lemu, ngono mesti langsung kok lon. Lah kok jak mangan ae. Kuru apa rasa ngapusi wi fitnah ngono kuwi. Dadi jawab lemu salah, jawab kuru ya salah. Nggih. Kula saderenge nembang badhe ngaturaken panuwun. Matur nuwun dumateng Bapak Andri Yudianto sekalian Ibu Wini
Ibu Winnie yang sangat baik hati dan cantik. Tadi saya di belakang pas pipis ketemu Bu Winnie diajak foto. Oh iya, kok pipis sih? Boten. Anu kok amit kula badhe pipis ngono maksude. Nggih. Oh iya. Matur nuwun sangat. Terima kasih Bu Winnie karena Bu Winnie itu bukan asli Tulungagung. Beliau orang Cianjur. Jadi bahasa kita campur bahasa Indonesia Jawa supaya Bu Winnie juga mengerti. Oh, lulu gue. Jadi Bu Winnie, saya mengucapkan terima kasih. Nggih, Pak Andri. Matur nuwun terima kasih. Dalu niki sampun malam ini sudah diberi kehormatan untuk menghibur keluarga besar Bapak Andri sekalian Ibu Winnie. Amin. Semoga acara membangun nikah ini mendapatkan berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala sehingga keluarga Bapak Andri dan Ibu Winnie diberikan kebahagiaan, murah rezeki, yang melimpah barokah, sehingga bisa ibadah di tanah suci Mekah dan Madinah. Amin, ya Rabbal alamin. Kayak awake dhewe iki lho, Pak. Piye? Awake dhewe iki sok aja bangun nikah lho ya. Awake selalu menikah terus. Aku kapan bangun nikah? Kerepku ben bengi genah bangun kayangan lho aku. Ayo ya nek ora. Ayo. Napa tembange, Bu Kesi? Cobi ngimpi nggih. Nah, coba gawane tok mawon. Nggih, gawane engko ben dibacutke karo anak wedok niken kaya apa lek nembang cara klasik sik kelingan apa ora. Ha iya. Nah, engko ben ora nembang. Ku harap engkau kan terima walau dipandang hina. Ayo. Niki duet kalih niken lho, mengko sing cendhek-cendhek ibuke, sing dhuwur-dhuwur niken. Oh, nggih, siap aturen dhewe kono sing apik, sing becik ketitik. Ayo. Ngambara ambekan Bu aku. Bebasan tanpa atase gerok suarane entek sik ungkule kok ya ngono. Lek ora bojoku apa eneng ngono kuwi. Alah pret gombal. Estu Pak Andri kalih Bu Winnie, jane Bu Kesiwa ajeng izin mboten tumut ra iso. Aku iki mayang ning ndi tanpa kowe ngibarate tanpa balung tanpa sumsum ra ndek kekuatan apa-apa. Kudu budal. Ayo. Lek nganti ora budal aku ndaraki winong piye? Oh iya aku budal. Akhire ngono kuwi. Ya kudu tobat. Kudu tobat. Kowe munggah kaji kuwi kudu eneng unda-undakane. Awake dhewe kuwi diarani mabrur utawa ora nalika awake dhewe ibadah ning tanah suci, Pak. Terus awake dhewe iki ketok engko asline mabrur apa orane kuwi tumindake awake dhewe saben dinane ning omah, ning kehidupan nyata. Contoh, misale sing maune sampean sadurunge munggah kaji njaraki winong, jual-jawil karo winong, saiki tobat ora njaraki sinden, ora jual-jawil sinden. Kuwi jenenge salah satu contoh mabrur. Ya. Sing biyen sampean cetil sedekahe mung 20%, ning bareng-bareng munggah kaji sampean dadi 50% kabeh disodakoi. Kae penonton ke jika perlu diparingi 50.000. Ngono kuwi sing sik melek kae lho. Betul, Pak. Lah lek anggere dalang nyodakoi kabeh penonton kula dadi dalang sida ludes. Ayo. Ayo, ora lokak saya kebang, ora percaya kuwi lek kuwi. Ayo. Duwe ora go mati. Lho, pancen ora go mati. Duwe pancen nggih urip kok go mati. Goblok men to kowe ora. Duwe iki ora marai tentrem. Lek sithik lek akeh tentrem, Truk. Wis aja gugune lambene elek ngono kuwi. Ya kan bacot coba nggen dhuwur iki. Salindri. Ayo. Yo ngalah.
nino ngulandara katungkul ngumbar gagasan satemah kinowo jenis kala. Heeh. Terus yo sinden-sinden sampean tenan iki demi Allah ning arep ana tak dongakne kabeh. Muga-muga ya si Birgita menjadi seperti jenenge Setiani menjadi wanita yang setia kepada siapa saja. Ayo. Winong ya dadi bocah sing salehah. Si apa jenenge Niken iki tak dongake iso sempulur anggene lancar sukses. Terus sapa Dian tak dongakne tetep putrane kabeh ya saleh kabeh, bekti marang Rama Ibu. Marang Ibu ding Rama ora apa-apa rasah. Ayo. Marang Rama Ibu. Mbak Lia ya tetep tak dongane seger kewarasan cak keluargane. Mbak Tuti ya diparingi tobat ora nyembah batu meneh. Ayo. Nyembah apa? Nyembah batu. Atwal kalin ayo. Nggih. Ya kan jumeneng alon-alon coba kaya apa? Klasikine ra apa to, Ken? Nggih, Pak. Ra apa to? Nggih, tapi kula sambil nyawang liriki, Pak. Lirik ra apa-apa, disawang langsung ora apa-apa kok. Ayo ora apa-apa. Kali jumeneng. Jumeneng, aja lali esuk tanggal 12 neh ning Pekalongan. Aja diundur-undur to, mesak-mesak rombong aku lho. Lho, Pak, trouble lho, Pak. Mundur moja maju, ayo ora nggih. Trouble jenenge. Ayo. Anak salah saya apa? Lah piye lho sing nanggap lek Pak Dalang mboten kersa maju, mboten wayangan mawon kok tak campur sari niken. Purun maju aku ya ngono ayo. Nggih. Elok tenan ayo. Perbawane lho, ketrimane nganti kaya ngono. Muga-muga ketrimane si Niken iso ditampa nular ngene Mbak Trihastuti. Ayo. Diterima Tuhan Yang Maha Esa. Ayo. Ayo nggih. Monggo Mbak Niken Salindri ya. Slow bus, we're
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang anem seniman pedalangan Paku Datu. Iya Paku Datu nggih. Saking Tulungagung mligine Mas Sito Bagaskara. Wisnu Murti. Iya, Uga Mas Ndaru. Pak Sentot, Pak Sumari. Enek Mas Irwan. Wah, nggih Mas Irwan. Kabare sore mau nyampur sari. Ayo. Saiki kepareng nusul. Wah, jan. Muga-muga Mas Tewel tansah diparingi suci katresnane marang budaya. Tulus ngono, tulus. Ning gubuk asmara. Ayo nggih. Matur nuwun. Putrane Pak Eko Mas JB. Wah, matur nuwun Mas JB. Ya, luar biasa. Yo, Nduk, Ken Salindri. Ora lho Nduk, Ken, sampean iki jane lak wis sukses wis lancar di dunia musik, gitu. Tanggapan tanpa leren, kok isih meluangkan waktu gelem diprok dadi sinden nganti yah ini iki sebabe apa? Garai pripun nggih Pak, kula no remen sangat lho Pak len derek wayangan niku, apalagi tuh kalau wayangannya itu klasik Pak. Boten dicampur kalih elektron musik-musik ngoten niku kula paling remen. Kuwi mergo enek aku apa pancen lahir batin ngono kuwi? Lahir batin Pak, amargi kula kan babaten niku kan saking wayang to Pak. Heeh. Kula pertama kali dados sinden niku kan derek Pak Degleng niku kan teng wayang. Pak E. Nggih. Terus nggih kados nyamane niku pun teng seni-seni musik gamelan ngoten lho Pak. Kan nggih sampun setiap hari segojangane niku kados musik-musik band-band terus ngoten niku kados nggih. Kadang niku nggih enten rasa-rasa waleh ngoten lho Pak. Oh ngoten iya. Nggih, makane untuk mewarnai mula sok-sok balik ning gamelan meneh ngono ya. Nggih, ngoten. Luar Itulah biasa. alasan pertama saya, Pak. Iya, iya syukur Nduk, wis kaya ngono iki tegese nun sewu saiki akeh generasi sinden. Lek mbiyen do apa kuwi jenenge terinspirasi karo mbokmu Kesi iki do gelem sinau nyinden bocah nom-nom cah cilik-cilik. Ning saiki ya akeh para mahasiswa baru ning isi Surakarta mlebu ning jurusan nggen karawitan belajar nyinden ki mergo termotivasi pengen dadi wong hit, wong kondang kaya Niken Salindri. Tegese tampilmu di dunia wayang dan gamelan kuwi menjadi motivator untuk para generasi-generasi, para anak-anak sekarang untuk ikut serta belajar dan juga melestarikan budaya Nusantara. Lah kuwi. Alhamdulillah. Kula nggih riyen nggih termotivasi saking Bu Kesi nggih, Pak. Kesi. Nggih, Waduh, idola aku- kula riyen nggih ngoten. Aku ya ngono termotivasi karo Bu Kesi kuwi. Aku mbiyen nek rumah saku wayangan tanpa Bu Kesi hampa aku mbiyen iki. Ngono kuwi. Nek sakniki Saiki biasa aku malian ngono iki. Ya ora ya padha wae wong nyibarate mbokmu iki lek dadi ora mung satpam ning dadi Polri kae lho, Kapolri. Ngisor ya tidak dhuwur lor apa-apa kidul kalau enek kabeh. tanpa adanya perempuan yang tegas itu pasti laki-laki itu akan seenaknya sendiri. Nah, ya ning ya ora digebyah-uyah. Delok wong lanange sapa ngono kuwi. Tapi rata-rata semua laki-laki gitu sih, Pak. Iya, rata-rata ki lek ora semua to. Loh, semua. Loh, semua ora. Semua, beda. semua. Bapak iki tipe laki-laki yang setia kepada pasangan. Iya, kalau di depannya Bu Kesi, lek di belakangnya kan nggak tahu. Loh, kowe tek ngerti lek aku seneng ke belakang. Piye to, Pak? Piye ta, Pak? Ini bocah iki. Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya, Pak ya. Sik omonganmu ora penak belas ngono. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling ngono iso tobat lho. Enggak. Maling perasaan. Lho perasaan kan yo buke sitok, mbokmu tok. Oh. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi lho, ora tau to. Iya kah? Primpen mergane aku iki. Oh.
Malah primpen ora iki. Ya sak bisa-bisa dadi wong iki mbok sak propirane kepengin luwih becik ngono lho kan. Aku ngrumangsani dosaku ya pirang-pirang kanthi wingi iki sowan ning tanah suci mung iso nglebur lan nyuda marang akeh dosa sing tak sandang ngono kuwi lho. Nduk Niken, Dalem, Bu. tak critani pengalamanku ning Mekah ya. Nggih, nggih. Kuwi pas wukuf ning Arafah. Nggih. Kuwi titik wong diarani dinobatke dadi haji kuwi yen wis berdoa ning Arafah nalikane jam 12 awan nganti lingsire srengenge jam 6 sore. Nggih. Nah kuwi mau kan wis ndonga sampai jam 2 awan wis Bapak Ibu panjenengan Bapak Ibu semua sudah dinyatakan sebagai haji. Semoga mabrur. Terus mutawipe muni ngene, Nduk. Silakan Bapak Ibu yang punya suami atau istri menemui suami istrinya masing-masing untuk memberi saling bermaaf-maafan. Tenan Nduk, baru mau Bapak Ibu wis dinobatke dadi haji, nangis kabeh sak enek-eneke jamaah. Nggih. Ibu ya metu, goleki bapakmu tak telepon, Pak, ndang metu. Nah, urung pengen metu sih anak. Wah, Kaji. Astagfirullahaladzim. seto. Umat. Bapakmu metu saka tenda Arafah kuwi mau, Nduk, goleki ibu, nubruk ibu karo nangis. Sakjeke urip aku ngerti bapakmu nangis lagi pisan kuwi. Lek nubruk aku piye ngene? Bu, ya Allah Bu, aku njaluk ngapura ya Bu. Aku akeh nglarani atimu Bu. Ngono. Sabatene ibu ya, iya Pak, wis tak ngapura bar iki aja mbok baleni meneh lek munjarake sinden-sinden ya Pak. Aja mbok jarake meneh sinden-sinden aja omong lekoh-lekoh. Nah kuwi Nduk, dosane bapakmu ning kono kuwi. Dadi dhek nyadari. Nyadari yen dheweke duwe dosa akeh karo ibu. Maune ora gelem njaluk ngapura. Gengsi. Iso dosane bojone diwirang-wirang ning kene lho ya. Loh, itu kanggo pembelajaran. Untuk pembelajaran kita semua bahwa orang itu mengko sing dibiji Gusti Allah iki ora mergo awake mbiyen tau dadi berandal dadi wong nakal. Ning saikine mbiyen tau duwe selingkuhan, duwe demenan akeh. Ning saiki akhire tobat. Saya yen sadurunge mati terus tobat. Alhamdulillah. Ngono, Nduk. Bapakmu dadi saiki tobat, Nduk. Alhamdulillah. Wis Ngono kuwi ceritane. Muga-muga ora kumat ngono. Nggih, Pak. Nggih. Amin. Semoga tidak hanya 1 minggu ya Pak tobatnya ya Pak ya. Ya ora, ya berusahalah Ken. Nah ya. Coba mbiyen tau tak gekne anu tau pangkur tau kangen Pak karo pangkurmu. Iya. Coba kaya apa? Ngene ae penak. Ayo coba peloke Mas Dar. Ayo Mas Dar minto. Aku jenenge kanca-kanca lali kabeh, Tru. Ayo to. Sopo ya ampun sopo to? Sula. Oh enggak suwe to sul. Masalah kapan lemu putih. Ayo. Kanthi kaya ngono. Niki sing gender namanya Mas Dar. Mas Dar. Nggih. Cerminto tenan. Nggih. Mas Daryanto Sarjana Seni. Niku nggih. Diganti wae. Sapa? Ganti Dar Gombes. Kuwi enak kuwi pancen kuwi. Ngono kuwi. Salah satu pengendange Ki Minto Darsono. Khusus menyuro. Lah iya kuwi ngono. Apik tenan. Ya coba Nduk. Demen buta yang ram bakal Mas. masih nangkling cahyane rakaeksi Nimas mesti kaning jantong Ken kanyakang saking sa salawireng nambang beksa waska cakup li.
linambaran jiwa tama mlebet sambung wanci dalu Mas. Ayo. Driya sumarah mring kendangane galak kaya ngono. Tenan tuwak tenan. Kandhane cedhak maratuwa. Ha iya. Endi ndurenan. Ha iya. Nduk. Mendapoya yen to sita rip lan antika mesti bakal malaya jaralair putri Celestia teras sisanya
Matur nuwun Cahayu niken Salindri saged istirahat rumiyin ya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono, Pak Sri ingkang mboten wonten walehipun tebih saking Surabaya tansah nusul kalian Madangkara. Ora mung ning Tulungagung, ora mung ning Nganjuk, ora mung Medion, sok-sok awake dhewe mayang ning Solo barang ning Karanganyar ya nusul. Ha iya. Malah nggawa kanca anyar. Ibu, kecakaken tambahan baru ini caksinya. Ayo. Terpinter mijeti. Ayo. Nggih. Mbah nuwun karo anakku lanang kok Surabaya. Masalah ning ndi mau cahe. Enten bocah niku budal lah SMP apa piye no. Bidal king Surabaya numpak sepur. Piyambak tanpa kanca. Babar pisan dugi mriki kula kaget iki kaya cah Surabaya kae tekan kene tur dhewe. Ha iya. Sing biyen ketemu neng ITS kae. Heeh, debar wayangan. Enek cah cilik, "Sapa ki, Lek? Kowe ngapa nang kene?" Bar ningali wayang. Lho, lah terus randang mulih wayang wis bar ngenteni dijemput kalih bapak dereng dugi lek jemput. Lho, kaya ngono kuwi. Lah generasi-generasi do seneng budaya, seneng wayang kaya ngene ora bakal sing jeneng seni tradisi kepaten obor. Iya, kaya ngono kuwi. Nggih, Mbah nuwun. Yenang, wah winong Nawangsih, wah iki jan. Tak pantau ke tanah suci dek ya bintang tamu terus. Ha iya, bintang tamu anggarane kurang no kopere ditinggal. Ha iya. Nyilih kancane. Ha iya. Neng ndi yen nang iso kopermu keri kabeh. Enggak, itu bukan carry, Pak. Piye? Salah input. Hah? Salah input. Salah input. Input salah input ya. Input masuk, salah masuk. Jadi kan itu kan dari Bengkulu. Mau transit ke Banjarmasin, harus ke Jakarta dulu kan. Nah, itu tapi sama yang ngurusin bagasi itu diarahin ke Solo semua. Soalnya Kak Apri Mimin kan ke Solo. Jadi dikira saya ikut ke Solo, padahal saya ke Banjarmasin gitu. Masalah. Jadi bukan carry, tapi salah. Lah terus kowe tanggapan ning kono ki terus nganggo klambi apa? Klamben ora kowe? Saya pinjem baju dan pokoknya sak pengadeg itu Mbak Asih, rumahnya Banjarmasin. Sak pengadeg njaba jero kabeh ngono ya. Iya Pak, sak daster-dasternya saya pinjem Mbak Asih. Oh ya ngono. Tujune ning luar Jawa duwe dulur nang. Alhamdulillah. Apa mau ora mentah kaya apa kewirangan jadul. Iya. Suara. Ayo. Ya tas iso keri ayo. Iya. Kita ngomong kok iku lah diguyon di babir kita. Jane isine apa to, Nang? Jawaban, ora perkara isine ngono. Ayo nggih. Ya nang kangen karo lek nembang. Gandrung sik kelingan nang. Ayo. Masih, Pak. Oh iya, gandrung coba kaya apa? Iki wae sapa? Ayo, iki wae sapa, Ding? Ayo. Karyane Pak Anjarani Solo. Coba. Niki lare Tulungagung Bapak Ibu saking Laladan. Ngendi kene? Campur darat. Nggih, Pak. Disane pojok campur darat. Niki pernah sik pulunan utawi ponakanipun Bu Kesi. Nah niki gayuh kawruh ngudi ngelmu, nyecep ngelmu wonten ing Surakarta. Nyecep ngelmu. Ya sok nyecep sok di. Ya wis. Apa sih, Pak? Ditularke kawruh ngelmune aja sok sudan to ora. Ayo ngono kuwi ayo nggih. Astagfirullah. Haji lho, Pak, haji lho, Pak. Aku los aku ayo. Ayo nang ngadeg coba kaya apa. Ayo nggih. Nggih. Wong isone guyon lek pas ngene iki. Ngerti watakku lek ning omah kena anteng jat nika. Ayo. Ayo nggih, apa kaya apa. Ya kanca-kanca sik kelingan ra Mas Imam. Ayo coba. Nene nani. Ayo coba. Bangun. Nggih. Wina nganyelne iso bangun. Kene ahli melek 7 tahun genep iki. Ayo. Mas Imam tukang gugahi kancane. Ayo. Nek kancane ra kena digugah terus dhek lu turu. Ayo. Yo, iki wae sapa? Coba kaya apa? Nong, ayo. Nong, ayo. Ya apa? Itu dados Madangkara. Oye. Oh. Bom sesek. Ayo. Lah kan, Pak. Lu ngamakanin jerone prene ojo sisui, Pak. Lah aku to sing salah. Apa aku sing salah kok. Lepas semua kan. Sang langsung saut. Ayo, lambene winong. Ayo. Oh.
Mas Danang ayo dong. Ayo Mas Dwi semangate kaya ngono. Ayo. Ayo. Mumpung Mas Dwi Puji rong joget. Ayo. Ngantuk joget ayo. Maka, yo.
Yut, ngopo Yut? Dalem Pak E. Ayo. Ah, elok temenanan. Heeh, Mbak Lawas ning iki kepenak seger. Ha iya. Tur ya wis sok-sok dijak karo Mayangkara musik. Ha iya. Aja pilih-pilih to kan. Aja mung Mbak Winong. Kalau mangsa Mbak Tutik dijak. Mbak Lia dijak. Bayangno Mbak Lia metu ka mobil arep munggah panggung nggo mic ngono kae. Ayo. Arep muni Mbak Mbak Tuti jangan rasa kok bayar, kok tak bayare dhewe. Aku pengen ngerti ning YouTube kaya apa polahe. Ayo. Yo kan gitu tutupan bareng ki sampean iso istirahat. Ayo, betul. Ben dikancani, Mbak Triastuti coba iki warga Mayangkara Baru. Ayo, Mbak Munasiro, kowe ngapa tebir? Bir. Kenapa kamu? Kok enggak nyanyi? Nembe pilek. Pilek. Angkat tangan enggak bisa ini. Ya pokoknya jangan yang tinggi-tinggi nadanya. Oh ya wis engko ngadeg-ngadeg. Ayo gampang. Ayo ngene kancane akur. Ayo karo Andi Babu iki. Ayo. Ayo. Yuk. Nyanyi. Ayo apa? Sing song. Ayo apa? Nggih. Mbak Tik, ayo. Gampang. Ayo. Ora kuat disangakne. Ayo. Lawa gumandul iso 5. Ayo. Nggih. Sudah manut aku saja. Ya, wis tak wae ngadeg enggak? Nggih. Ayo Pak, pilih Pak. Ini lagu baru apa lagu-lagu apa? Baru oke, lawas oke, yang penting bisa didukung oleh Madangkara. Oke. Ayo, oke. Panjangkon apa Sumanding, Pak? Panjang kaku supaya Sumanding. Berarti bar panjangko bablas ke Sumanding ya. Ayo. Ora kesel ta wae ngono iki? Napa? Ken ora kesel terusan ngono. Mboten nih? Oh, semangat sih ya. Semangat. Bocah. Ayo. Biasanya artis iki diitung aku ping 5 lho, jangan ditambah lagi. Niku lek teng lintune. Oh, iya. Seperduk ngerti karo wong tua. Ayo, tua-tuas ayo. Yo, Panjangka luwih dhisik diaturake bersama Niken Salindri dan juga Mayangkara gabung dengan Madangkara. Disponsori oleh Tuti Triastuti. Triastuti Cahyawati. Wah, ndingi Mas Angga nyindeni Pak Purbo. Wah, dhewe bagian garap. Ayo. Angger garap nguyuh. Ayo. Yo, Panjangka coba kaya apa? Yuk. Ibu Kastiah ing Pati Sugeng Laras, Bu.
tetep Triastuti. Ayo. Lak temenanan bae gak padha karo kancane. Allah. Liyane madhep ngidul daerah ngrangkul tembok. Sembah nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Nggih. Mliginipun dumateng ingkang kagungan kersa ingkang kagungan dalem Bapak Andri. Nah, Yudianto mugi sak keluarga tansah binerkan dening Gusti. Durga mendak kala sirna Yuwana Basuki sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki ingkang kaesti. Nggih. Wis muga-muga kabeh diparingi pepayung saka Hyang Agung anane mung rahayu wilujeng ya, Truk. Nggih. Tancuk mergot ngembat watang ngraboso mungsuh tangkep jojo kantaran bau saya akti dudu karepe dhewe ngganggu klawan kirata rupa ingkang bebedak satu alas anggenku bakal jemparing wujute wraha utawa celeng parandene dibak pagas wujute jemparingku kelawan pawongan iki sapa? Tambuh marang aku jenengku Ciptawening. Ciptawening. Apa karepmu dening ganggu gawe anggenku bakal mateni celeng? Apa dosa kaluputane wraha kaedine bakal ndok sirnakake? Apa kowe ora kulak pawarta adol panggungmu lamun to kewan celeng iki kewan sing gegilani jejembri. Mula kudu dipateni. Nadyan kaya ngapa lan kepiye kewan mau uga makluke Gusti. Apa kowe ora mulat celeng mau wujute wadon ingkang lagi ngandhut utawa lagi mbobot. Yen nganti kowe merjaya lan mateni celeng sing mati nyawa loro ya kuwi mboke karo anake sing mapan ana ing kandhutan. Mbok redep kowe ngganggu karo aku tegese njaluk tepung karo aku sarana bandayuda.
Oh. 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 Wah. Oh. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. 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 Whoa. Whoa.